bahasa Betawi kuwi nek kowe kuwi lu. Lah iya, lu. Kowe kuwi lu. Lah iya lu. Nek aku gue. Lah iya, lu and gue. Mas. Kok ora karuan. Enten anu watu rada atas mboten nggih? Ngene rasa golek watu. Goneng polsek kowe. Ganti bedel telake. Yo aja. Mumetke ngejamong kowe iki mumetke iki lho. Ngene Lah dadi. kamu mesti jare aku ki manut kono, aku ki ora mudeng Tak kok. terangke. Cara bahasa Inggris. Tak terangke. You, Heeh. I. I. Oh, ngene iki lho. Dadi you. You, I. Ayo, you and I. Ngene. Kuwi pancen Piye to ki? nek lulusan bangsa rumah sakit jiwa ki kudu sabar. Oh, iya. Aku mbok kandhake wong degleng ngono piye? Ora, aku ora muni ngono. Wong obate ora entek kok. Lah kene ngerti. Obat mumet iki. Ngene, tak Ah. terangke. Dadi iso ngarani you utawa lu Heeh. ki sing ngomong. Lah Sing ngomong kowe, Ah. kowe nek nduding rono ki ya tetep you. Nah. Nek ngene I, Nah, lu, gue. nah Lukman iki. Gue. lu, gue. Ah, rada-rada. Wis genah. Lu, gue. Nah. Terus Gue, lu. gue kleru. Iya to kok kleru? Dan Kok iso kleru? lu ki kowe, gue ki aku. Lah mau jare ganti. Nek kene iki gue lu. Lah iki ngajari lo bener kok. Bener. Enak kabel turan kowe iki. Setremilatmu lho. Wah, aja nganyelke to. Mumet Perkarane iki kene lho. Wah, angel tenan to. Ngene lho, omongan kene karo wong SDM cendhek yo ngene iki lho. Dadine nek sing ngomong sapa umpamane ngono. Nah, Nek sing ngomong aku, Heeh. dudu kowe lho ya sing ngomong. Heeh. Aku, ya aku ngarani kowe kuwi lu. Lah iya. Nek sing ngomong kowe ngarani aku, tetep gue. gue iki. Gue lu. Lah, Berarti betul. mau kleru. bener. Dadi gue. Lah gue ki aku ki gue. Wah, bener. Wis bener. Apa timbang kesontek. Ora apa-apa. Engko tak telepon doktere ben disuntik edan neh rada ora apa-apa. Wis ben. Ya malah aneh. Wong wis ora sang ngrembug lu gue. Oh, wong sing jenenge basa. Hmm. Kuwi tetep tata krama ki paling komplit ki basa Jawa. Jawa. Ning bahasa Indonesia iki praktis. Kok praktis sing basa Jawa ki Cah genah. nom-nom saiki po iso basa Jawa, isone bahasa Indonesia. Mulane ki men aja nganti kelangan bahasa ibu wiwit cilik. Diajari basa Jawa. Diajari basa Jawa. Wong saiki lho putuku ki lho, putuku. putumu. Oh. Apa? Kan nek zaman aku mbiyen, Heeh. ngono nek arep nang gone Mbah, nuwun sewu Mbah, ngono kuwi. Heeh. Lah saiki bocah ya ora mlayu wae. Iya. Putumu Mlayu wae jero andal ngono wae. ora muni apa-apa. Ya wis. Aku Terus ibu- bareng anu to nek mbiyen mo. Ah. Nek arep anu didhawuhi karo ibuke. Heeh. Anu Mbah Kakung diaturi dahar ngono kuwi. Bener, Iya. iya. Heeh. Terus Oh, kita yo dari mbiyen, oh, zaman dari mbiyen. ngono. Nek saiki Terus saiki yo lu suruh makan. Baru wong tuwek ya lu suruh Lah makan. anakku lho sing umur 4 tahun ki lho. nah, Saiki yo nyelelek kok piye? nyeleleke. Lho kudune bocah ki pamane bapake mulai kok sangat-sangat lho. Bapak lagi kondur to, apa bapak nembe kondur to? Heeh. Anakku gaul kok. Piye? Akeh mulai to, Bro. Anakku cah cilik lho ning aku ngono. Kuwi jenenge Mulane. mengikuti zaman ning ora empan papan. Nah, mula Mulane kowe ngomong kene basa Indonesia luwih akeh luwih anu ki kleru. Luwih praktis. Nah. ning perbendaraan bahasa itu tetap oke bahasa Jawa. Itu perbendaraan bahasa. Contohnya, Contohnya? mangan. Bahasa Mangan ki Indonesiane bahasa Indonesia. makan. Bapak lagi apa? Makan. Betul. Ibu Makan. kakak Makan. adik Yo makan. kucing Makan. Lah iya. padha makane. Ah. Nek basa Jawa beda. Itu. Bapak lagi dahar. Nah. Si ibu nedo. Itu. Betul. Nah. Aku maem. Nah. Nah, kucingnya nyekek. Nah. Beda. Beda. Kirike mbadok. Nah. Ulone nguntal. Oh. Nek kowe, Hah? kowe Nah aku ya madang. salah. Nek kowe ya tetep ngemplok. Kuwi Kowe mangan. iki anak kethek. Agekno apa kuwi? Badan alus kuwi ya. Heeh, heeh. Badan alus ki perbendaraan akeh Indonesia lho.
Oke Jawa lho. Contone. Kaya Cina ki pamane ya hantu ki lak mung vampir. Betul. Siji tok vampir. Neng Sing- Jawa ki sing enek ngene-ngene ketok. Heeh. Nah. Neng Jawa ki enek gendruwo, enek glundung pringis, enek pocongan, enek tuyul, enek tetek bengek oke lho. Ning rada melas to. Melas piye? Melas nek hantu luar negeri iki pakaiane mesti mewah-mewah. Mewah piye? Dracula nganggo jas. Ya. Ya ta? Terus kuwi mau vampir. Vampir. Nganggo Nganggo kesultanan. Kuntilanak. Heeh. Mung lah gek Tapi wis daster suwek putih, kabeh. suwek-suwek. Pocongan saya Lema- lusu. Lah mesake iki tuyul. Nah, Apa? Kon golek duit terus. Ah. Gak tau dikatoki. Ngerti ra? Sebabnya apa kok dek ngerti? Heeh. Dek iki tau dadi tuyul. Mula pengalaman. Oh, aku tau ra katokan kok. Wah, Iya. Ya mula ngene intine anak ki wiwit cilik harus dididik Dididik. dengan budaya tradisional. lokal wisdom. Diwarai basa Jawa sing bener. Ben ngerti tata krama. Mergane wong sinau basa Jawa ki secara langsung sudah mempelajari pendidikan karakter sudah ada di sini. Subosita sopan santun ki wis Apa ngetrep. meneh? Apa meneh kuwi wiwit cilik, ya ta? Iki malah awake dhewe iki kudu menghimbau, Iya, ya ta? Sekolahan-sekolahan. iya. Kurikulum bahasa Jawa kudu ana. Nah, Lah saiki lho bocah cilik iki kan SMP ya kudu ana, SMK atau SMA ya kudu ana, apa meneh universitas. iya. Nah, Cah cilik iki lho. universitas sebelah ngarep 11 Maret kok sebelah ngarep. sing etan 11 Maret. Kono mergane kuliah ning Oh. sebelah ngarep. lah ya. Terus untumu barang kuwi Untukmu ki ngendi? Universitas Tugu Muda. Ah iya toh, kuwi kudu menehi Aku ki mbiyen ya kuliah ning Uniba. Wah, Universitas Batik. Weh. Wah, bagian nyablon aku. Oh. Tadi neng kon? Kowe kuli. Pabrik sablon. Ngene. Mula-mula cah cilik Aku iki. iki lho. Heeh, piye, piye, Alumnus UGM. Aku biyen nang UGM. Weh. Ngayuk Jakarta. Iya lho. Tenane Universitas lho. Gajah Mada. Iya. Weh, Iki oke sing do kuliah kono lho iki. iki lho. mahasiswa kono akeh lho. Ya ora masalah. Juga apa nang kono? Loh, aku nang kono bicak. Tak kira lak ya kuliah. Wis sombong Iki lho, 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 lho. kuliah. Lah ambak-ambak anake tukang becak. Heeh. Oh, saiki anakku ngerti dhewe. Nang ngene Anakmu Semarang. loro, anakmu loro. Oh, Siji ning ndi? nang Universitas Diponegoro. Undip. Ah, lha siji nang ngene ITS Surabaya. Wah, melu bangga. No. Heeh. Oh. Nang kono kuliah. Ya bicak yoan. Ngene. Ini ada pihak yang pemerhati budaya. Heeh. Nah, iki mau ketemu aku Iya. neng kono. Iya. Nyumbang. Weh, nyumbang pagelaran bengi iki. Heeh, roti loro. Kok lu ming Wonge wong telu kok tak roti loro ki lho. Ya sakarepe sing nyumbang. apa gek-gek dipangan kono. Engko ge mbok delikke liyane. No, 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 no. Lah terus nek roti loro wonge telu terus piye? Ayo carane. Piye? Hum. Oh, Om Pimpah. Hum pilah, hum pimpah menang. Nah, itu ji. Kene. Lah terus siji. Siji piye? Siji yo sut. Diundi. Mengko piye? Mengko ngopo? Ngene aku. Ah, kowe ngono. Ah. Ah iya ayo. Ah, menang aku. Lah terus aku piye? Loh, Ya ora Wes samano pertandingan. jenenge. Wis saiki ngene, gandeng Lho, lho, rotine lho. loro sing entuk bagal kan kowe. Nah, iki gen ditokok kene dhisik. Iki kan arep enek penerimaan prajurit baru. Lah, syaratnya dadi prajurit baru kuwi kudu iso baris berbaris. PBB. Kecil, Iso? kecil. Aku komandane. Aku tau dadi komandan resimen mahasiswa lele. Aku lulusan Paski. Lulusan Paski. Paski ki apa? Pasukan pengibar. Oh. Angger pas ana layatan ki aku nggo gendera karo numpak pit motor. Pasukan pengibar ki biasanya wonge dua lho. Masa pengap cilik yo ngene. Kuwi lak Paski Braka. Oh, iya, iya. Lagi pasukan pengibar tok. Siap, gerak. Ki piye kita carane? Lencangan, gerak. Alon-alon. Lagi tegas kok kowe iki. Iki engko entuk mangan nek wis pas istirahat. Betul. Oke. Istirahat di tempat, gerak. Hop. Mangan iki. Berarti mangan. Nah. Nggonku sing ndi? Iki.
Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Entuk mangan kok nek wis istirahat. Tetap gerak. Rapine ini enak banget. Lagi terus piye? Kok nek wis istirahat? Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Tetap gerak. Istirahat cepat, gerak. Makan. Siap, gerak. Berhitung, mulai. Pasau. 2. Entuk mangan kok nek wis istirahat. Tapi enak. Siap, gerak. Iki wis siap wit mau mbok siapke neh. Istirahate kapan? Kencang kanan, gerak. Tegap, gerak. Istirahat tempat, gerak. Mangan. Asik. Siap, gerak. Ke kanan, 1 langkah, gerak. Ke kanan 1 langkah. Barise ora ajek. Ketok- Bar. Apek banget. Oh, bare sakal-akalan. Loh, palahe wong telu kok ratine loro. Ayo takok sing maringi kok. Apek-apek lah ngono aku dhewe. Ki dolan kuwi sing mbekku. Ki lho tandane. Oh, iya bener. Bacot mbok pangan. Rada sengir ngono. Wah, wis bacot mbok pangan rasa wis. Ngono lho. Mula jenenge wong nyambut gawe iki ya pancen pengen Ah. mangane kudu nyambut gawe dhisik. Wis kono do mangano aku tak resik-resik. Ya. Ah, Anu alah. Ngapa? Lah kok ora nek wedange madang mangan ya. Oh, nganti glegeken ngono kok ya meksa dik dipangan. Ceguken kok ngeyel. wis. Golek banyu to ya. Ki dengaren kok ya sepi. Sepi wong ya nang kene iki sing abdine ya mung wong telu. Aku karo sampean karo Reko kok. Lah iya reka daya guna. Sing Weh. padha karo sing Kang. Weh. lagi sih. lagi dirasani kok sepi. Heeh. Mriki Lagi padha ngopo iki mau? Wah, nggih biasa. Gaweane serampung kan ya do gegojekan. Oh, apa wis rampung kabeh? Pun Lah, kecah kembar. Kecah kembar. Iya, kembar. Mudeng. Cangkeme jembar. Gaul men. Kok ngono to, Le? Aja sia-sia karo Ya nek bola baguse iki dhewe baguse kok. padha. Sip, Pod. Padha. Mung bedane iki siji turunan Pak Lurah ana, siji turunan kere iki ya ana. Tetep bagus. Sapa sing turunan kiri? Mampu aku ora ngomong kok. Ning bagus. engko sik to. Bapak karo simbok apa ora ana to? Ya enten ning duka teng pundi wong Neng mboten sawah. Agek ning Lagi sawah. dangir. Oh. Ya sampean Ya kuwi ngerti. kudune anake ya mbantu wong tuwa ning sawah. Ngene lho. Malah minjang jangan. Kang tak kandhani. Apa? Aku ki ya arep matur ana ngarsane bapak. Matur napa? Iki ra Anu to, ajeng andum warisan to bapak to? ora sing ngono. Lah pripun? Kok andung warisan piye to? Ya aja sembrono lho kowe. Kowe iki karo momongane kok kaya ngono ora kena. Midun. Midun. Nah. Medun ngendi? Medun ngendi yo midun linggo ngisor. Medun panggung. Le, Iki ngapa? Malah
Anjene aku ki Jare kan kon ngono lho. mudun. Lah ya tegese midun ki linggo ngisor. Lah kowe nang dhuwur. Kowe ki malah lungguh dhuwur kancane mbok kon lungguh ngisor lho. Lho, nek sing ngongkon ki rak mestine kudu linggo dhuwur sik, perkara engko aku ya tak midun, aku ngono. Ayo mudun. Nggih. Kandhani kok ngeyel. Wong jenenge nek ngakon mudun iki kabeh ya kudu mudun. Ya. Ora kok lancang kaya lungguh. Maksud Yo. Kaya kembar wae Mula kok kuwi ya. to. Ning Iki ngene lho, kacekan Le. sithik aku Kang. pilih iki. pripun? Aku rak arep matur ana ngarsaning bapak. Ya, nggih, rada Tak kon wigati. goleke dina sing becik, iki rak calon garwaku to. Hah? Dina sing becik ajeng dingin apa sik? Pasaran bayi napa ajeng Lah iki genang nggawa calon kok sepasaran bayi iki lho. Sepasaran bayi wedhus kok. iki lagi takon, golek dina sing apik. Lho anggone bakal aku dedaupan to. Kok jane gampang golek dina sing apik iki. Gampang. Nek aku Selasa. Ora gampang rasa Selasa. Lah apa? Dinane dicet sik ngono apik. Kok Wong dina iso ora dicet. kok milih Selasa. Lah ngapa milih Selasa? Selasa, wong degawe Selasa kuwi mesti longgar. Mergo Selasa, sela-selaning menungso. Oh, malah nek wong jagong. Lah kok iso? Lah selo kabeh. Ora nek wong nyumbang Nek malah yo. bener, Ora Kang? Bener nek Selasa ki bener. Bener. Wong bebojan ki pancene apik nek dina Selasa. Bener. Mergane ana jarwa dosek Selasa. Apa? Seselono ben nganti krasa. Aja Kuwi ngono Selasa. to. Lah mula nek bahas Selasa kan terus Rebo. Rebo. Tegese. Ngarep-arep laire bocah. Oh. Lah nek bar Rebo terus Kemis. Kemis. Aku ngerti artinya. Apa? Nek mingkem manis. Oh, kanggo wong bebojoan lho. Kemis ki ora nek mingkem ning aja lames. Lah piye? Kemesraan jangan sampai habis. Oh. Kuwi wong bebojoan terus Jumat. Jumangkah kudu ngati-ati. Betul. Wong omah-omah ki kudu tumindak apa wae kudu ngati-ati. Setu. Sabtu. Aku ngerti. Apa? Saben-saben kudu gelem metu. Lah iki. Kowe kok Tegese. rusuh wae to, Le. Lah nek setu ki kudu ditokke. Lah iya tegese Tegese piye? saben-saben kudu gelem metu ki wong nek wis bebrayan ki kudu bersosialisasi. Oh. Metu nyambut gawe, Kerja bakti. nah tetek bengek. Terus minggu. Minggu. Nah, kuwi aku ngerti. Apa? Ah, apa? Ora sah ning ndi minggu ki prei yo. Lah apa ora piknik? Minggu ki ya nek anu tegese Artine minggu ki migunanono. Dadi wong bebrayan ki yo migunanono tumrap keluargane, lumebare nyang masyarakat kiwa tengene. Ngono lho. Oh. Jebule kowe yo mletik lho, Kang. Ya sasuwene bare diundak iki. Wis ngene, Kang. Aku Pripun? njaluk tulung marang kowe kabeh, Nggih. susulan bapak. Neng sapa? Iya. Yen tak goleki. Oh, Ya, ngoten. Jadi bapak diaturi Ya mesti Betul. to. Sampeyan yen arep matur. Iya kaya mangkono lek, Kang. Ngene. Gandeng sawah iki amba. Ah, Kowe golek ngulon. Sing neng kulon desa kae. heeh. Mbok menawa adat saben ki rak ning kono, Pak Wirya kuwi. Ah, kowe Heeh. neng etan. Lah sampean golek ngendi? Aku kok tak golek ning jero omah no. Lah aku nek Jenenge jebule ra wis goleki. jebule wis mulih. Urek ya. Ya wis ayo, Ayo, disusul. Aku tangetan ya. Ah, Ya tolong ya, Kang ya. Heeh. Enakno. Ya. Sing hati-hati ya, Lek. Wasis-wasis ya, Kakang. Ya kuwi. Loro-loroanmu kuwi. Kuwi rak adi-adine bapak to. Oh. Mula kabeh ki ya kabeh do prigel anggone sing nyambut gawe. Lah iya. Seneng gojekan, anane gawe regeng suasana. Ya. Ya lantip ngono Ya lho, kaya ngono Kakang. kuwi. Wong urip sing ning desa ya kaya ngono kuwi. Lah iya adoh banget karo sing tak rasake nalika ning apa kan nggon panemon. Katumenggungan. Iya. Ah, Wis, wong bakune anane ngene. wong sedih aku, Kakang. Kowe wis iso tak boyong ana ing desa. Ya ndadekake aku ki ya bungah rasane atiku. Bisa sesandingan kelawan sliramu. Iya, Kakang. Bebasan aku ki munggah gunung, mudhun jurang. Senadyan 1000 kutha tak lewati, ora ana wanita kang sulistya ing warna gajaba sliramu. Semono uga aku, Kakang. Wiwit sepisanan aku ku nyawang sliramu, ketemu sliramu,
Ya wis kuwi panujuning atiku tekan Tenane kuwi. saiki, tekan sok emben iya. Tenan. Tenan lho Kakang. Senajan Ojo. saumpama iki, saumpama kuwi karo aku ki wurung anggone dedaupan, Ya ora bakal dedaupan kok. Wurung, ora bakal wurung kok Kakang. aku yo sing tak jaluk aja kaya mangkono. Yen aku kepenginku yen awake dhewe umpama pepisahan, ya pisah dening pati wae. Tenan kuwi. Iya. Duh Mas Mira. Iya aku kelingan kowe angger nembang iki apik banget lho Kakang. Alah. Kowe mau tak kon goleki bapak to, Lek? Lah nggih, enten mriku niku mung ketemu tenggoke Bu Wirya. Ya diubek meneh ngono. Digoleki lho, meneh Mek. to. Diubek meleh. Iya. Ora tegale kuwi lho, digoleki mbok menawa sisih pojok ngendi ngono lho. Pojok mriku. Iya to, goleki ning nggon Wong sawahe desa-desa ondo kok dibengi. ya. Oh. Lah mungkin nek mboten ketemu. Wis to, digoleki. Ganggu wae. Tak lali to malah. Iya lho. Ngapunten. Goleki duit. Duit apa to? Ilang. Duit ku mau jeglok ning kene. Piro? Saeneke. Wong tiba kok saeneke piye to Yo, kabeh? gek tuku apa ning adoh kono? Adikku kok. Ngece. Kacek akeh aku ya pilih Kakang Lah iya to. Pati lho. Adikku wong kuning. Iya Kakang. Cahyane meng corong gandes luwes. Mboten enten. Lha iki malah niki pun enten iki jane jane Lah aku iki malah nggawa apa to, Lek? Lek wae kelak kula ngirim lek Oh. dhateng Tegalan niku. Lek dhateng Tegalan nggih pun mboten enten. Kuwi banyune entek, wedange entek. Ajeng unjuk nuripun. Ora. Apa ijep po? Yen ngene iki ora ngelak kok aku lek. Oh, mboten ngelak. Ora babar blas. Oh, nggih pun. Luwe ya ora ngelak ya ora. Lah iki mau sing goleki bapak wis ketemu apa durung to? Dereng. Lha Lah niki wong lho. durung kok ya mrene iki ngopo? Lapor mau nek ora ketemu. Ya digoleki meneh. Lah wong mboten ketemu kok nggih nek kula nggih laporan dhisik. Digoleki mlen napa mboten? Wis ngene. Digoleki sak ketemune. Tak sangoni digoleki sak ketemune ya. Oh, lah rak ngoten. Oh. Ya. Alhamdulillah. Wis digoleki ngono, Bapak. Lah nek semanti iki golek iki ya kurang adoh. Kurang. Mboten nek kurange niku mboten. Iki yo nek kaya lale dienggo tukudut. Oke udut to. Oh lah mungkin apa ya? Oh, aku kan yo ora ngerti to. Lah rak ngoten. Noh, wis. Nek budal. Ya ngono kuwi. Di ngapro yo. Iya Kakang ora apa-apa. Gandes luwes. Apa sing gandrung kowe wae ngono? Anu wong bapakmu kan dawuh. Oh, piye? Anu ngarep pendopo disapo lali kula mau dereng kula sapo. Wis engko tak saponane. Lah, mesake mosok Wasise ora jamak. Wis terus, kan golek terus. Nggih. Ganda. Gandes luwes kewes wicarane. Duh Kakang ngandika pundet Wis ora usah digagas.
Ora sah digagas ya. Ngapunten. Kawulasa Banget tok. yakti Ben pengin malan. bekti marang kakung. Bungah rasane atiku ya. Elok tenan. Nimas ayu pujane ingsun mesti kaneng wong sak bumi. Siya Kakang. Sonembang son lelo lelo Mas, melih sih. tamban nono bronto mami. Kakang prasetyo amba yen burung eson nedya Iya ya. alih. Ora ana kang bisa misahke aku kelawan kowe ya. Yo Kakang, muga-muga dadi ijabah ya Kakang ya pandongamu lan pandongaku. Iya. Muga-muga enggal kasempatan apa kang dadi sediane awake dhewe. Iya Kakang. Menika kuwi bapak. Oh. Bapak lawan Sinta. Inggih. Wis ora sah wedi. Sutadi. Nggih, Iki ora Den Rara Kencanawati to? inggih leres. Monggo Den Rara. Inggih. Monggo pinarap mriki. Inggih. Monggo. Lho kok Monggo. lajeng mboten sekeca to Paman? Ora apa-apa. Lah panjenengan lajeng badhe lenggah wonten Lah pundi? nang dalem pedak mriki kok ya ora dilunggune to, Le. Monggo Den Ayu lenggah mriki. Oh inggih. Kula menika pekewet to. Iya to. Matur nuwun. Oh, keputrane Ndara Penewu. Mboten menapa-menapa. Ning aku ya meri lho, Pak. Aku ngijen sithik mau njur kelingan jaman semangka. Digoleki mubeng ora ketemu malah nang kene. Sawah-sawah tak paculi lho. Goleki kok maculi sawah. Iki piye to, Lek? Kula wau ten Tegalan Kidul desa barang jenengan Kowe mboten ya wonten. mung kok kan alasan Bener kuwi, Mbok. jajane kowe mung ora gelem nyambut gawe kudu ning sawah. Kowe iki kudu ning sawah melu macul. Lah kok kowe malah sakarepmu Wah, dhewe. sing ngono, Mbok, kuwi bener nih. Kowe iki ning kene rumangsamu melu sapa? Mau njaluk duit aku, Mbok. Lah, malah kaya kowe pemerasan iki jenenge. Wong tak kandhan dewanu kula kandhane. Mbah Wirya kalih Pak Wirya niku jago golek ning sawah ora mudeng. Niku kaya ngene kok ning sawah. Jagung lho. Wong telu ning sing edan papat. Lho, kok wong telu sing dapat patu sing setunggal sinten? Ucul. Tak kira jenengan. Oh, kok yo sembrono kowe iki rumangsamu aku mbok anggap apa? Kok yo sembrono karo aku kok. Kok wong edan iki sing nang kene sing blonjo apa? Kowe kene ratain ngono ra iso ginuk-ginuk kaya ngono kuwi Lho, rumangsamu. Panjenengan mau lak ngendika ki Mbak. Wong telu kok sing edan papat. Lho, sing siji sinten? Ya aku, ngono soalnya. Nggone Ngajar iki jan. bune tadi Rantene ucul iki medhe ana galake tamu. tenan. Mbok rene. Nyuwun pangapunten nggih kados mekaten nika lho. Mboten Ono sampean menapa-menapa, kene. Bibi. Kene. Ya. Niki wau kula diwelingi saking anu Nyai. Saking Sapa? RT sebelah Pripun Apa to? kuwi? Kok njur RT sebelah? kan nagihke arisan. Oh yo sembrono aku ki Reka, rata. kaya Kira kuwi. bayar arisan yo. Kuwi kok ya aneh. Wong ning sawah ku wis duwe wanci. Nggih.
Larpa mangkat jam pira yen beduk tengah iki mesti rak ya ora mbok paranono aku ki mesti mulih. Pantine mulih ki ya mulih. Iku wis beduk tengange manjer tengah. Lah niku ming nuwani dawe Kang Putra. Bakune. Lah Kang Putra kalau lak dawuhi madosi kula lah nggih. Kula madosi wau lah Kanjeng kula luwe kula jajan riyin. Lah bakune ngene. Salah. Reka Dayaguna. Nggih, pripun? Beneran, kowe ana kene iki beneran. Mung kowe iki ya batihku tur ya wong wis tuwa. Iki anakku lanang Sutadi. Ayo bungah ya susah mulih nggawa wanita. Lah wanita ki ora wanita sembarangan putrane Ndara Penewu Galigajaya kok. Oh. Lho, Ya mudeng ora? piye le, kowe iki aja sembrono lho.